Wong ki yen gegem tangan ora entuk kaya, yen bekar mesti entuk kaya. Urung mesti. Lho, kaya masyarakat Tororombo ki lho. Urung. Tidak gegem tangan, tegese tangane bekar ora nglintuh. Nek begar Begar pasti mendapatkan hasil. nek gegem. Ora entuk Urung hasil. mesti. Kowe roh Chris John ora? Eh, Chris John. Christian Ro. Dadi apa? Petinju Bayaran ora? Bayaran. Lah iya, sapa sing ngomong nek gegem ra bayaran? Kowe tau tumon petinju begar lan nyulek matane musuhe. Betul niku apa-apa niku lek wis nyambut gawe gumregah kudu ngadeg tumandang mesti entuk pakaryan, entuk duit nggo nyambung keluarga. Lek ngadeg, Oleh duit, lek lingguh, ora oleh duit. Berarti sampean ki semaput sampean ki. Sik sik. Lah ngopo? Tenonge di lumane omonge digenane. Sampean lek ngadeg, Entuk duit. lek lingguh, Ora entuk duit. Sampean dadi napa? Dadi dalang. Ngadeg apa lingguh? Lungguh. Bayaran apa ora? Bayaran. Lah iya. Sapa sing ngomong lek lingguh ora bayaran? Ukur Eh? tukule malah rezeki. Matur suwun. Wah, jan. Kuwi sing dalu Mas Jok Klitik, Jok Kluthuk. Wilujeng dalu Mak Cange Yuli. Mas jan. Ikone lho ngono, Mas. Bombong bunga marem mboten kados dinten menika nggih Mas Dik nggih. Leresipun kados ngaten Mak Cange Yulimbo. Nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Salam hormat, salam taklim. Nggih. Salam rahayu, hum swastiastu, salam budaya, salam kebajikan. Dalu menika kula saged sowan ngabiyantara dalem piyayi Kang lenggah wonten Oro-Rombo. Oro-Rombo, Mas. Kota wisata Batu. Leres, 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 leresipun ngoten Pahjan. Pripun, Jeran anu, Mas? sik, Mas. Iki ekone lho ngono, Mas. Oh. Kaya ning jero gedung iki kula. Saestu. Ngeten ngeten. Nggih. Mula dalu niki Mas. Mas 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 Gagas Bagas. Mas Bagas nggih. Mas. Mas kalih kula ya, Mas. Diwaca kae lho. Lah piye iki? Mas Lopawon. Eh, Kok Mas Lopawon piye to kowe? Kowe dusune Lopawon ngono. Iku alamat kula kok. Iki mboten ngira-ngira Subasita Soban Satu Nadat Ketimuran Mak Jange. Nggih, Mas Klitik. Yang jelas malam hari ini tasyakuran bersih desa. Bersih desa. Mudah-mudahan mendapat ridho dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insya Allah ginanjar kabagian kamulyan saha katentreman Allahumma. Amin. Nggih. Mboten lupa Bapak Kepala Desa, Nggih. Mbah Lurah, Mbah Wiweko. Pak Wiweko. Alhamdulillah betul. sedaya para petinggi-petinggi ngriki Nggih, sedaya sami lenggah, Mas. Alhamdulillah. Kula Nggih. berkahi dalu niki kaya-kaya kesiram banyu adem, Mas. Pripun tegese niku? Masya Allah, genipun dandan penake kaya ngoten. Jenengan wonten asli niku ya, Mas? Iki ngriko tanpa AC anyepe ora umum. Oh, mergo pancen hawane kutha Batu ki asep kok, Jan, Mas. jan dagelan teko sak omah jero omah niku kursi tok, Pak. Daleme Pak Wiweko wau to. Lah nggih kursi tok mboten enten napa-napane. Wah, jan. Kula nganti gumun pancen mriki lak piyayi blobo to, Mas. Blobo grapyak semanak. Saestu saestu. Blater beliaunya. Alhamdulillah. Nggih. Ini yang bisa dinamakan dalu niki ngetekke ragat, Ora. golek nikmat, Nggih. ben slamet donya akhirat. Insyaallah sedaya ingkang rawuh masyarakat pikantuk syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Niki lho Mas. Jan, Jan, jan. Kono omong Mas. Lah nggih tekan wau kok gur sampean mawon sing matur mbok niku. Niki angel. Mas sampean niku kan mau kok. Jak among angel niku. Tekan rawuhe nggih bareng kok ya. Angger Sing transit sareng. Angger ngerti nek sinden wis kluntang-klunting nyangga mangkok ki konsentrasine bledru. Lah ki mau ning kono nggone dhewe gedang ning kene bakso. Mas, Mas. Apa? Pancen teng mriku niku dereng dipun cawisi. Iya. Menika ingkang sampun kawugan nyawisi wonten Nggih. mriki. Nah, Panjenengan iya. derek dahar nggih, Mas. Anu sementara wau gedang godhog tok, Pak. Wah, gedang godhog. Ya mengke wis dicawisi karo para kadang panitia. Jangan melihat dari sisi penyajian. Batinku mulane gumun aku ki. Ora ngerti. Gedang Jane ya enek bakso. Mau tak- Apa-apa wis cuma wis kok ya wau. Bakso kaya ning kono kok ya mek gedang godhog tok aku ngono. Dereng kok ya. Ora ngerti. Mengke pun Iki dicawisi kagem panjenengan. Dispesialkan. Nggih. Khusus sampeyan ki disisihke kene mula ora didhahari Bibu Waranggono. Niku kagem Mas Kluthuk niku. Niki Nggih, nggih. Nggih. Abang tok sak mangkok niki. Seneng lek aku ndledek. Mangsamu. Alhamdulillah mugi-mugi ringgitan ing dalu menika. dalam rangka meresmikan rumah baru ini mudah-mudahan Kok rumah baru menika dalemipun Pak Wiweko, Bapak Lurah, Mbak Lurah menika. Ini tasakuran bersih desa. Wah, tenan kok. Ngriki niku ora kaya desa kula, Mas. Pripun, Mas Mas Duk? Anu, Mas Bagas. Nggih. Batu ini ternyata menjadi destinasi wisata dan menjadi kota wisata. Betul, kota wisata sampun kondang kok Sampun kota Batu. kondang Nggih. Dan ternyata lemah kene iki subur-subur. Kok saged, Mas? Tenan. Nggonku ki kadang-kadang tanduri apa ya ora tukul. Nek mriki, Mas. Kene iki saking subure lho. Wah, petani wae ulu pametune apik kok. Sapi ya susune ya apik, Nggih. lemah ya apik. Lemah apik. Kene iki sembarang subur. Kok saged buktine apa? Ngantek subure terop tukul kembang iki lah kene iki. Liyane mriki ora ono. Ora ono, Pak, tenang. Niku properti ora kok nukul kembang sampean niku. Itu hiasan, Mas. Eh? Itu hiasan. Tenang, lagek niki wayangan begini iki lho seneng ra, Mom. Pripun, Mas Duk? Wayangan kaya bal-balan iki lagek iki. Sebab Wayangan. Enek sing ndelok ning tribun barang ngono kae apik. Ayo pancen papane menake kok ya. Bareng sing ning pager ki malah kaya ade menghibur warga sing ning penjara kan. Dadi ade Matane iso ndelok rono ki ya ngopo iso. Iki seneng. Pancen ini rumah tingkat nggih, kok iso. nggih, wis pokoke iki di sana iki. Iki ora rombo. Bersih desa, muga-muga desa ora-ora amba menika dadios desa sing gemah ripah loh jinawi, ora kekurangan sandang pangan ping papan. Amin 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 amin. Napa melih penyipun Mbah Lurah menika Mbah Lurah Eko Wiweko. Wiweko. Nen? Mbah Wiweko, Mbah Lurah Wiweko. Mbah Wiweko. Mbah Wiweko menika sampun 3 periode ngasta ning desa ora-ora amba. Betul nggih, Mas. Niki sing diarani Mbah Lurah sing berkuantitas dan berkualitas, sing diarani Mbah Lurah sing cedhek karo masyarakat. Amin amin amin. Ya ora? Luar biasa. Loh, saestu lho. Nggih. Lurah niki 3 periode ki angel lho. Nggonku ki nun sewu, lurah lagi dadi saulan diduk ning karo masyarakate. Sebabe, Mas. Korupsi yo Korupsi apa? Stempel. Lah ya beda-beda to kok Lah, iso. tapi ini bisa dinamakan Mbah Lurah ini yang bisa dinamakan pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat melekat di hati pejabat. Makanya sesuai dengan malam hari ini. Loh, iya. Yang memimpin desa Oro-Rombo, Mbah Wiweko. Wiweko itu ada 3 suku kata. Wiweko itu artinya apa? Nama membawa makna. Asma kinarya japa, Jobi. Ya. Mbah Wiweko. Tuh beliaunya lenggah. Ya, tapi hati-hati. Apa? Mbah Lurah ya hati-hati. Sebabnya kok ngati-ngati? Sosok seseorang. Heeh. Iki lek nggae kacamata, itu biasanya kriteria itu kurang setia terhadap pasangannya. Sebabe napa? Kok iso jenengan Wong saged matur lanang, ngaten iki lho. wong lanang ki nek ngagem kaca tinggal atau kacamata. Iya. Enggak setia kepada Kurang setia terhadap pasangan. Sebabnya Mergo tangi turu sing digoleki dudu bojone ning kacamatane. Lah sing penting ki kuwi lak rumangsamu. Ya, tapi realita. Oh iya. Mbah Wiweko. Oh, beliaunya. Mbah Wiweko. Enggak. Mbok ki lho, lurah ki nek wis 3 periode berarti terpercaya. Tenanan lho. Aku ndengenane apa Lurus dan terarah. Aku arep nyaloni lurah ya ora dadi, Pak. Sebabnya, Mas. Lah pripun, Mas? Akhire nyaloni juru kunci ya ora dadi, mayite demo. Dadi Sik to, mayit to demo iki padane. dadi Lah kowe marahi anu kok lek nyalonke lurah ki ana tetembungan kethek menek pager kok. Loh, tapi aja salah lho. Nyapa? Walaupun saya itu sebagai komedian, tapi anakku ning polsek kene. Polsek ndi? Ya kene iki. Kota Batu mriki, Mas. Nggih. Putrane panjenengan niku Anak anak kula. dagelan lho kamu. Nggih. Dadi orang tuh jangan melihat bapak ini delok anake. Anakmu ning polsek kota kene. Polsek kota. Dinas. Nyopet kecekel ndek iki dadi. Tak kira lek jabatan nopo ngaten kok kecekel. Ah, nyopet e mbok kandhake iki ya ngopo? Loh, loh. Ya tapi lek ning kono. Ya ning paling ora ki jabatan ora. Anak sing pertama. Nggih. Tapi alhamdulillah anak yang kedua ini sekarang menjadi nun sewu. Nggih. Mas. AL, Angkatan Laut. anggota ludruk. Wis Engko tak tapuk lambemu lho kowe. Anggota ludruk. Kowe iki nek ngomong ki sing teteh ngono lho. melu Budi Wijaya saikmu anak. Kowe iki sing teteh ning bojone, Mas. Nah, Ya, nah bojo kula sak menika sampun diangkat Nek Mbah Lurah dados garwanipun Bu Lurah. Nggih, Ibu Kepala Desa. Tindak saripit kalih Pak Lurah kalian Bu Lurah. Leres, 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 leres. Mas Klitik garwan Pak Mas Klitik kalih kalih Bu Klitik no. Lah. Ngono. Kalih Pak Glunduk karo Karo Blu Kutu. Ora penak to Mas dirungokke kok ya. Lah jenenge weni kowe kok iso. Lah, dados nun sewu. Nggih, nggih Mas. Orang itu jangan melihat dari luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Oh, Tegese ngeten. pripun? Kula niku dadi dagelan, tapi bojo kula nun sewu, Pak. Nggih. Kula niku kalih Bapak Wakil Wali Kota iki sedak. Iya. Dan alhamdulillah kedekatan saya ini bisa menjadi koneksi dalam kerja keluarga saya. Wali Kota Batu mriku. Nggih. Ngaten ngaten. Bojo kula sakniki teng ngriku diangkat dados Wakatibda. Welokno kuwi. Wah, josan. Wakatibda ki wakil kepala lho. Iya, ning gone kantor wali kota. Apa kuwi Wakatibda? Wakatibda ki wakil kepala penitipan sepeda. Iki bojoku. Omong lek tukang parkir ngono ya Mas Tuk kok ya dadak. Pak Bagas. Pripun? Bahasa itu harus kita bikin lebih elit. Seintelek mungkin. No jaman kelakon. Lho nggih no. Wah, Aja wah. ndelok tukang parkire lho. Tapi bojo kula walaupun parkir, Hasile. Hasile lho. Saulan iku lek kula lho. Nggih. Kula niku paling ndak saulan nggih. Kula niku pendapatan kula iki mek 7 juta. Saka ndagel iki. Panggung ke panggung. 7 juta. Ah, jane. Bojo kula niku nggih saulan parkir Nggih. 100 juta. Masya Allah. Sik, Kok luwih akeh to, Mas? Loh. Luwih akeh bojone Awak sampeyan timbang parkir sampeyan ki kok. distribusine wae mek 2000 lho. Lah, Karo nyolong helm kok. Dadi sedina iki leh 9. Weh sembrono. Iki ditimbali paling ora ki ikut berdoa lho. Lah ndongakne apa wong aku ndongakne keluargaku ora mandi kok ndongakne wong. Loh. Gendeng aja iki. Maksudnya bukan ikut berdoa ndongake keluargamu mboten. Lah. Paling tidak itu punya bekal atau Oke. ngono. Siap. Duwe gawan. Duwe sangu kanggo warga masyarakat ing mriki. Rene iki golek sangu kok nyangoni iki Mas Bagas samane. Rene iki ya golek sangu. Saorarane ndongakne ngoten. Ndomongi ra mandi kok ngengkel sampean iki. Ndongakne apa? Wong aku ndongakne bojoku kuru ya ora kuru-kuru. Eh? Maksudnya iki ngene lho. Masyarakat kumpul dalu niki iki kan ikut tirakat. Lah iya. Lah awakmu ki yo melu tirakat. Lah lho aku iki dadak tirakat wong sing tak pangane ra enek kok tirakat. Mikiro sithik lho. Terus dipikir karo panitia. Tak aku melu mikir iki gendeng aja lho iki. Maksudnya karepe Mbah Lurah ki ngopo? Lho wayangan lho. Mosok ngene tahlilan. Cangkeme iso kon ndi to? Paling tidak Wong lek omong ngene iki nggawa jeneng. Lah jeneng kecil ya digawani lho. Mbah Lurah itu paling tidak deloken. Lah kaya tak delok ngene. Saorarane lenggahno beliau. Lah iso lingguh dhewe. Apa Mbah Lurah ki lara ya tak linggone iki? Wah, angel men to Mas Dik dijawab omongan secara bukan. Kene tak kandhani aja dadi wong bodho. Aku lek kakean mangan gedang godhog ngene iki. Akhire dadi ngene iki. Ngene. Lek bakso kira ora ngene iki aku. Tak kandhani karepe Mbah Lurah lenggah kuwi sampean mriki dirangkul. Wah, gendakane kuwi dirangkul iki. Maksudnya dipangku. Oh, purel aku purel. Cangkeme lho. Saorarane rasakno ngono beliaunya Pak Wiweko niku. Bojoku lho nganggur kok ngrasani Mbah Lurah iki sampean iki. Bojoku iki nganggur malah iki enek dilukas. Wis kene, paling tidak tahu di dalamnya Mbah Lurah itu apa. Usus. Asma ki nek Jopo kuwi mau lho kaya usus. Ayo ngerti kok ya. Dadi nek ora-ora mbo. Ora-ora mbo. Itu kan dilihat dari segi nama desa. Nggih, nggih. Ngene. Roro napa? Ombo. Ora-ora kuwi. Ora ombo. Ombo nggih. Ah niku lak didelok saka jenenge to. Kan apik to kae. Mbah Wiweko. Nah, wiki wilayah Oro-Oro Ombo itu yang menjadi kepemimpinannya. Nah, dan insya Allah beliau memimpin warga masyarakat Oro-Oro Ombo, nah, warga masyarakat Oro-Oro Ombo bakal pinarikan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah yo ngono lho. Amin. Wong ki paling ora et labora bekerja sambil berdoa. Oke. Wiwo. Wiwe. Wiwe. We. Oh, pasti yo ngono yo. Kita yang ganteng yo pekok kowe. Eleh ketularan gedang godhogmu sithik ngono. Uwe iki saka tembung, uwe iki ngawe. Alhamdulillah. Beliau Mbah Lurah ora seneng dhewe, ning seneng ngawe masyarakate. Oh, masyarakate ditimbali, diceluk apa yang menjadi kebutuhanmu, insyaallah Mbah Lurah bakal menjadi agenda, dilapori bakal menjadi terrealisasi apa yang menjadi kebutuhan masyarakatnya. Oh, jadi mengajak duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, musyawarah untuk mencapai mufakat. Masya Allah, yo ngono. Uwe iki ngawe. Yang terakhir kok ki saka tembung kondisi dan situasi beliau bisa menempatkan. Endi karo cah enom, endi karo sing sepuh, endi karo sing nakal, endi karo sing meneng, beliaunya bisa menempatkan mergo dadi lurah kudu ajar ajur ajer. Papan nggawa pan ngoten niku Mas nggih. Lah nggih lho Mas. Ora ndelok derajat lan pangkat, sing penting bermasyarakat. Bermasyarakat. Ngono lho. Rungokno. Mbah Wiweko menika lenggah wonten ning Ora Rombo. Ora Rombo. Ora Rombo. Jelasno coba Mas. Eh? Cetakno kaya Wiweko wau lho. Asma kinarya Sik toh, apa? tak sawang-sawang dalange karo awakmu meh padha to iki. Lah sebabe ngopo, Mas? Ayo pas pise iki meh padha. Lho lah kula niki kan sedulur to kali Mas Ludung iki. Aku ngetune dalang liyane ora gumun. Ah. Ngapa, Mas? Lagi Mas Bagas sing gumun. Ah. Ngopo sebabe? Sebabe Dalang rangkep ya Mas Bagas iki. Krangkep apa? Bakul stop kontak iki nek Mas Bagas. Matane iki lampu kok ya stop kontak padane PLN apa ya. Iki dingge kene Nyawang matane nyawang. Layanan toko mburi nek toko elektronik iki. Kowe ngawur. Ora rombo niki. Nggih, nggih. Ket mau omong ae. Lho pancen sing dibayar iki omong iki kok. Ket mau kok ndagel lucu ae sampean iki. Lho sing dibayar iki ya guyu iki. Ketoke kakang delok YouTube cah. Ekone lho. Iya. Oh. Oh, ki saka tembung ora lali warga masyarakat kene saben taun ngenekke bersih desa ya kuwi nggelar ringgit wacucal, muga-muga iki yang menjadi tradisi dan budaya. Amin amin amin. Wah. Lanjutnya Ro. Roki rono rene warga masyarakat ora nglintuh ning rono rene golek penggawean dienggo ngurakapi keluargane. Ora gegem tangan ning gegar tangan. Gegar tangan. Wong ki yen gegem tangan ora entuk kaya, yen begar mesti entuk kaya. Urung mesti. Lho, kaya masyarakat Tororombo ki lho. Urung. Tidak gegem tangan, tegese tangane begar ora nglintuh. Nek begar Begar pasti mendapatkan hasil. Ora entuk hasil. urung mesti. Kowe roh Chris John ora? Chris John. Chris John ro. Dadi apa? Petinju. Bayaran ora? Bayaran. Lah iya, sapa sing ngomong nek gegem ra bayaran? Kowe tau tumon petinju begar lan nyulek matane musuhe. Bener Mas Dik. Lah, nggih mboten? Nggih mboten? Nggih, heeh, betul kok niku. Lho, Lho, ngekel kok. tapi lak ngadeg, Mas. Nyapa? Karena berdiri. Lek ngadeg? Siapapun manusia kalau gelem gumregah, Nyambut gelem gawe. ngadeg mesti entuk duit. Pripun Mas Bagas? Betul niku apa-apa niku lek wis nyambut gawe gumregah kudu ngadeg tumandang mesti entuk pakaryan, entuk duit nggo nyambung keluarga. Lek ngadeg, Oleh duit, lek lingguh, ora oleh duit. berarti sampean ki semaput sampean ki. Sik sik. Lah ngopo? Tenonge di lumahne omonge digenane. Sampean lek ngadeg, Entuk duit. lek lingguh, Ora entuk duit. sampean dadi napa? Dadi dalang, Ngadeg apa lingguh? lungguh, Bayaran apa ora? bayaran. Lah iya. Sapa sing ngomong lek lingguh ora bayaran? Syukur, Ayo. syukur, syukur. Iya iya. Ayo. Kok sik. Ngaden aku lungguh, ning aku ora ngadeg kok ngadeg. Loh, kok ngadeg? Ngadeg. Endel lak selendik. Ojo. Matane ora yayahan. Kowe ra Ya ora, kene mboten. Urung mesti lek ngadeg ki bayaran. Peribahasan ku yang durung karuan Mas yo. Dereng mesti no. Sopir kayak nyatane dan yo lingguh. Sopir ngadeg lan nabrak wit kok ndi-ndi. Ayo, Ya bener, Mas. Bener. urung mesti Mas. Iya, bener. Ya ora? Tapi kan nggak banyak bicara. Lah, lek kakean ngomong niku jelas Gak enek gunane. ora ana gunane mergo wong ngomong niku mawon niku jelas ora ana gunane. Kaya Mbak Luna. Tok kosong nyaring dunya ngoten Nah. niku. Oh kakek ngomong. Ora ana gunane. Ya. Padha karo ngapusi. Lek- Kok kakean ngomong ora ana buktine gur janji tok ngoten niku. Iki sik urung sadar wong iki. Yo sadar kok wong aku mayang kok yo. Sampeyan asmane sinten? Bagas, Dadi napa? dalang, Sore ngantek engko isuk omong ora? yo omong, Nyatane ya nek gunane. Nyatane ya bayaran. yo larang. Sampeyan tau tumon dalang nek meneng ae sapa sing ape nanggap? Ayo. Wis tak. Aku kok mau seneni tok to ket Lho ki bener apa mboten? Wis, piye lho? Nggih apa mboten? Dalan ono Mas aku gelas. Urung mesti lek wong kakek ngomong ki ra gunane. Wis, musun iki golek pangan dhewe-dhewe iki. Eh, yo aja no iki sak rombongan kok yo. Gak, iki urusane dhewe-dhewe iki. Ya ora? Iya, bener. Urung mesti. Nyatane Pak Dalang ki ya ngomongane akeh, ya nyatane ya migunani. Iya. Ya. Tapi Ayo. mindsetnya kan maju. Lah iya. Mindsetnya maju. Dalang ki pikirane maju. Kaya Mbah Lurah, nek gak maju ora mungkin gawe gamelan, ora mungkin gawe campur sari. Gelar pahargyan ora kaya mungkin dalu gawe iki. sinden. Lho. Terus Kula mindsetnya selalu maju. Mergo yen maju niku menang. Nek maju, Menang. nggih. Yen mundur niku jelas kalah. Urung mesti. Kok durung mesti kok kalau orang beneran Lomba tarik tambang e. Yo. Pripun? Lek maju kalah to. Oh. Lek mundur. Menang ya. Lah yo, sapa lek omong sing maju menang, mundur kalah. Yen mundur durung mesti ya. Ayo. Lomba tarik tambang lek maju malah kalah. Mas iki tulungono aku Mas. Ora iki golek urip dhewe-dhewe iki. Ayo. Ora enek. Lek mundur malah menang. Kuwi salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Kowe Lho, rungokno, Bos. Rungokno. Aja kendel. Iki lho, oh, bar mangan, lho, gedang godhog. Iya, apik kowe. Rumangsamu kowe. Menengo Mas, menengo. Iya weh, Ah, ah, jajal. Menengo Mas. Sik. Pengarep lho iki. Ya pengarep-pengarep. Ning paling tidak pangapunten lho. Aja pangapunten, kaya riyaya ya pangapunten kowe. Lho, Sing dingge andalan kuwi lak nggon pangucapke to, Mas. Nggih lho ya. Dalang kuwi ngudal piwulang, Roh. duwe pedoman ajining diri gumantung saka lati. Mula anggone nata lati lan ati nyawiji. Tak omongin ae. Ngono lho. Ajining diri, Saka lati. dadi lek omongane apik, Yo jati dirinya pasti baik. si omong sapa? Eh? Urung mesti lek omongane apik iki jati dirine apik urung mesti. Loh, itu sudah kata-kata bijak kok. Aku temokno sing nggih kata-kata kuwi, aku tak adu argumen karo kuwi. Loh, sebabnya Ajining diri ki urung mesti saka lati. Nyatane weruh jaman kampanye kae, pejabat-pejabat kae, Tulungagung ya enek, Ponorogo ya enek. Ya ora? Omongane apik-apik, nyatane ya korupsi mangan duit rakyat. Ayo. Ya ora? Kok tekan ndi-ndi? Ya ora? Malah kok Eh? ndi? Ngerti yang ngono aku mau budal dhewe ya. Ayo. Tekan ndi-ndi. Balik budal dhewe, Bro. Lah klambine Urung mesti lek omongane apik iki jati dirine Lah apik. saorarane mangkat bareng blangkon sandang nganggo klambine yo padha. Padha. Lah aku malah mbok wirang-wirangke. Ora masalah perkara bareng, tapi lek kowe berbeda pendapat, aku adu argumen boleh, Bos. Tapi kan ini menjaga ukuah budaya. Ukuah budaya tapi lek kowe ora bener ya tak bener salahne. Lah saiki ajining raga gumantung saka busana. Sing bener ki dudu ajining diri saka lati, ning ajining diri saka pakarti. Tumindak. Tumindak, lek tumindake apik bakal diajeni wong. Ngono lho. Rungono. Wah, kower menika mau. Eh, Bocah ki golek jalaran luwe ketoke. aku lek roh bakso anget ngene iki aku. Golek jalaran luwe ketoke Oh, bocah Mas, ki. itu ajane. Weh, nek lak busanane apik to? Ajine diri saka lati, ajine saka raga saka busana. Nah kuwi. Piye? Ajine raga saka busana. Wong niku diajeni mergo saka sandangan utawa busana. Berarti lek klambine apik, Jelas diajeni, mergo ngajeni karo awake dhewe lan wong liya bakal ngajeni karo sampeyan. sama ro sing korupsi-korupsi gawe apa ning kantor? Berseragam, Jas apik. berdasi, Nyata. sepatuan. Nyatane tumindake ya kaya ngono. Oh iya Mas yo. Malah sing klambi biasa-biasa ngene iki malah tumindake becik, hidup bermasyarakat ya habluminanas ya habluminallah. Habluminanas habluminallah. Wah, Nggih napa mboten? bener Mas. Ya ora? Yo. Dalang ora ono ajine belas. Aku wis ben ngene iki. Aku dadi sampean dalang direndahke moh. Loh, ora. Ngajek no. Aku wis ngadegen mawon. Kuwi kok Ayo. gampang ngadekan to cah iki. Ngono lho, Bos. Dadi wong saiki nun sewu. Nggih. Contone kaya warga Mekat ora-ora ombo sing ora bakal ninggalke budaya lan tradisi. Amin, amin. Tinggalane nenek moyang biye bersih desa kaya ngopo, nyatane tetap diuri-uri dan tetap dilestarikan. Pendak tahun ngenengake ngandani wujude bersih desa. Nggih, Gelar niku. wayang tayub siang wau dia ada. Nggih niku sing darani gelar wayang. Nyapa tok kok gelar wayang? Sebabe Wayang menika jarwa dosake waki wayah yang ki sembahyang. Dadi wayahe sembahyang warga masyarakat ngriki ora bakal lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala nyenyuwun muga-muga desa kene dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Amin. Baldatun kaya boten warubun gofur. Nggih niku. Ora lali ngibadahi. Nggih niku. Anake wayang lak gumantung mesti gelar gamelan. Gamelan menika saka tembung gawe amaling liyan. Wong ki aja sok seneng nyenengne awake dhewe, sok kala seneng berbagi, tegese mementingkan kepentingan golongan daripada kepentingan-kepentingan pribadi. Menika sing saudarani awake dhewe urip bermasyarakat. Oh, ngerti. Saling menguntungkan, saling melengkapi. Simbiosis mutualisme. Wah, jan elok. Dayane gedang godhog iki cangkeme iso Gedang godhog ngeten iki lek keterabak so goblok lho malian. Ora kok yo. Nek ngono Gedang godhog malah pinter kula. Gamelane wonten pelok slendro. Ah. Lah iki hubungane karo bersih desa kok. Lho, cepakno sembarang aku sing saeneke kuwi panganan. Gamelane ana iki jeneng ngarep iki gender. Gender. Gender iki saka tembung tegeno anggonmu sesender. Apapun keyakinanmu yen kowe tegen manembah marang sesembahmu, insyaallah bakal diijabahi apa sing dadi panyuwunanmu. Mergo ceket-caket nyender karo sing gawe urip. Nggih niku. Sebelahe ana slentem. Wah, jan. Slentem ki dadi manusa kang urip ning alam donya aja slenco ing tembung. Yen iya ngomong iya, yen ora ya ora. Tegese konsekuensi dan konsisten itu yang harus dijaga. Masyaallah, burine kendang. Kendang ki dadi manusa kang urip ning alam donya aja seneng tendang-tendangan. Tegese napa kendang? Tendang Tegese tendangan. slentak-slentakan, mementingkan kepentingan sendiri. Wong boleh berpolitik karena berpolitik itu tidak ada teman dan lawan yang abadi, yang ada adalah kepentingan yang abadi. Lho kuwi wonten wingkingipun wujudipun saron. Saron ki tegese saki saron, saron. Ya aku lali aku saron ki apa iki? Ayo apa tapi saron. Saron. Jaro dosake napa? Mak? Saron iki tegese manungsa kang urip ning alam donya aja tumindak kesasar tinimbang kemiron. Loh. Nah. Sebelahipun wonten peking. Peking ki pikiran sumpek, aja mikir samubarange pikiran sumpek tinimbang koming. Tegese hidup bermasyarakat iki penting. Golek seneng. Golek seneng. Ngentremke ati, ngademke pikir. Loh. Loh. Wingkingipun demung. Demung ki pikirane adem, kabeh masalah bendang rampung. Loh. Demung. Ingkang sebelah demung wujudipun kenong. Kenong wong urip ning alam donya kudu eling kenong donya. Ngono lho. Kenong donya. Sik to, ora penak kok dirungokke ya moh aku golekno sing penak kok ya. Ken eling nang donya. Ken eling nang donya ngono lho. Lah, aku wangel lho ya. Sebelahe kenong ngajeng wujudipun gong. Gong ki manungsa kang urip ning alam donya aja duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Kudu disingkiri. Leres, ngoten lho Pak Dalang. Gongipun sebelahe wonten ngriki sing kae ditotoke jenenge Bonang. Bonang ki dadi pejabat aja seneng klebon barang sing ra wenang. Sing dudu darbeke. Yen dudu duweke aja dimaem. Wonten ngajengipun Bonang gampang. Dadi manungsa aja gampangne wong liya. Wong lek gampangne wong liya uripe ade bakal digampangne. Sebelahe jedor. Jedor aja nyiji timbang tledor. Loh, wonten siter. Siter. Ayo jelaske kok ya. Siter ki pikiran kudu siset samubarang bentang muter. Loh. Wontenipun siter lajeng wonten wujudipun rebab. Rebab nika sing diarep-arep abab. Tegese komunikasi. Oh, pangandikan. Pangandikan, nggih to? Tekane sanggit niku. Leres menika ngoten sanggit. Wonten wujudipun setunggal dipun arani kethuk. Kethuk wong ki kudu kumuraket bendang pethuk. Loh. Wah, nika alat musik. Musik kok iki ya ono kok ya. Ayo jajal jelas. Tembungipun keyboard. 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 Ki menika kitab suci, Pak. Alah ya ampun. Kok ya iso ya Allah. Kitab suci kudu sumanding. Yen pas ade nganggur kudu maos kitab suci nggih menika Al-Qur'an. Bot ki aja sok seneng dadi manungsa ngeboti wong liya. Tegese ya kudu bisa ngentengne. Iso ya ampun. Iki gitar. Gitar. Dadi manungsa kudu giat nyambut gawe. Tetep semangat. Tetep semangat. Tar ki tarik ulur. Loh, tegese tarik ulur pengeluaran harus bisa disesuaikan dengan pemasukan. Aja boros kudu seneng nabung. Loh. Nah, wontenipun suling. Suling menika sunah Rasul kudu dieling-eling. Mergo menika nggih ibadah. Wong lek tumindak malam Jumat kaping pisan karo bojone padha karo mateni setan sewu. Nek ping setunggal niku. Ping setunggal menika padha karo mateni setan sewu. Sewengi ping pindho padha karo mateni setan 2000. Lho, nek sewengi ping 5, ping 5 kuwi berarti kesetan. Kok setan. Lah sewengi ping 5 nek kesetan. Wontenipun alat musik. Lajeng wontenipun pasunggatan wujudipun bakso. Ki lho. Donga-donga iki gawe panganan ya apik kok. Bakso menika satu wong bak menika bakti, Pak. Bakti. Anak kene, bocah generasi kene insyaallah berbakti terhadap orang tua, kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Alhamdulillah. So, salat. Wah, iya tepu. Ora ditinggalake. Salat ora bakal lali. Salat ki ya kudu ditindakne 5 waktu, aja lali. Iki kan masjid kono apa iki? Baksonipun wonten lontong. Wonten isen-isenipun nggih menika lontong. Lontong. Lon menika saka tembung lon niku alon-alon, Pak. Alon-alon. Wong ki tumindak samubarang kudu alon-alon dimen klakon. Gremat-gremat waton slamet sareh-sareh. Waton pikoleh. Ulat sumeh gawe marungi wong akeh. Nggih menika. Tong tong. Ayo tong menika saka tembung tongkat estafet itu yang selalu dilaksanakan. Masyaallah. Tegese kinerja antarane carik kami tua Pak Bayan karo Mbah Lurah karo masyarakat itu yang saling apa iku? Sinergi. Sinergi selalu bekerja sama. Ngono Pak. Yo. Wontenipun lontong lajeng wontenipun tahu. Tahu menika tai takwa, hu ki hubungan. Loh, wong nek takwa manembah karo Gusti Allah, hubungan karo masyarakat apik, insyaallah bakal lumintu rezekine. Barokah, barokah. Wontenipun tahu lontong lajeng dipun iseni kalian pentol. Pen kok penting, Pak. Pen menika penting. Dadi kene iki ora enek apa-apa. Yen enek apa-apa kudu musyawarah, karena apa, musyawarah itu sangat penting untuk mencapai mufakat untuk masyarakatnya. Betul. Tol. Tol, tol, tol. Tol menika toleransi beragama sini sangat kuat. Kene iki wong Islam ya menghormati wong Kristen ya menghormati wong Hindu ya menghormati wong Buddha. Kajen kinajen ora beda-bedake. Toleransi beragama. Ambamamu sak basu dawa men. Wontenipun lontong pentol tahu lajeng dipun paringi mie kuning. Mie kuning. Mi iki mikir. Loh, ya temu to. Tangga teparo sing duwe mikir sing ora duwe, tangga teparo sing dhuwur pangkate mikir karo warga masyarakate. Peduli karo sapa wae. Menika leres. Mie kuning. Kuning ki kuncarane bakal dieling-eling. Tegese warga masyarakat ora-ora ombo bakal dieling-eling karo warga masyarakat. Lagu-lagute Mbah Lurah dhateng warga masyarakat. Nggih niku. Wontenipun lontong tahu pentol lan ugi mie lajeng dipun pyur-pyuri wujudipun seledri. Seledri. Ki enek seledrine enek kok. Komplit kok ya sak Ora kok mangkok. iki diwedharke minangka kanggo donga. Ambamamu sak daran iki karepe lho niku Mas. Seledri. Selen kesaka tembung selenco, Pak. Tegese Mbah Lurah dadi pejabat ora bakal nggoroi, ora bakal ngapusi warga masyarakate. Masyaallah, iya. Driki driji, drijine dienggo manembah, insyaallah bil alamina innaka Hamidum Majid, manembah marang Gusti kang aruh jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah kok ya cerdas men to. Aku ki Wontenipun mie seledri lontong pentol ugi tahu menika jangkepipun brambang. Brambang ngepyuri matamu ya. Loh, kok muring-muring jelasno kuwi wedine brambang niku apa? Masa enek brambange? Brambange ya enten Kok tekok tok aku mikir. Brambang. Brambang menika saking bram niku berame-rame, Pak. Bang menika bang, bang menika bang plecit. Bang BRI. Bang menika bangkit. Jadi berame-rame semuanya masyarakat bangkit untuk membangun ora-ora ombo menjadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Loh, lebih maju. Ingkang pungkasan. Wah, lha iki napa, Mas? Jangkepipun duduh. Duduh grujuk ning ndasmu ya. Kowe mek tekok tok lho, Jo. Suwe kita omongi ben ketok penak. Penak kowe tekok sledri. Loh, nek sampean ra iso lagi aku ngono lho. Biyen dibagi aku kowe ngono. Kok tak goleke sing kepenak kok. Wong kok. Kersanipun iki kanggo donga, Nggih, yo kangge bekal. Nggih. Ilmu sing manfaat diagem ingkang boten bermanfaat disinaoni meneh ben iso piyambak iso Betul, Mas Bagas. bermanfaat. Ya. Lah, niki wae wayange Jawa Timuran lho. Nggih, niku versi Malangan kados awak dhewe ten Gunung Kawi niku Mas Warjo. Oh, alah. Tahu. Ah, salah. Lali apa piye to, Mas? Derekke Mas Bagas. Sing ndi to, Kak? Tak kira lek guyu kok ya kelingan Mas Bagas. Wong nalika 7 tahun kepungkur. Oh, alah, corona. Iya, betul. Nah, corona ya iki lho, dalang sing nggawa ingkung kae ya iki. Matane ingkung apa kok ya? Betul, ingkung. Sing Ora ngerti kok. ingkung. Kene ngampil setunggal sik, kene Iya, Jajal. iya, Saged nembang. Coba. Nembang sik ndongake kok ya warga masyarakat sing ora-ora ombo. Ndonga liwat tembang. Nggih. Wis kula seneng denger iki, kula sawi ya. Saged. So. Religi lho. Anu, salam hormat Pak Linmas. Siap. Linmas iku Sehat selalu nggih. Aku ambak ngene, aku ya Linmas. Pelindung masyarakat. Ya, biyen lingkunganku biyen maling tok. Begitu aku diangkat Linmas, saiki sepi gene maling. Sik Mas. Biyen sampean Linmas. Biyen terus diangkat dadi Linmas gene maling. Iya kene. Oh, desamu biyen maling tok. Maling tok. Terus akhirnya sampean diangkat dadi Linmas. Begitu dadi Linmas, blas kene maling. Berarti diwedeni sampean. Malingnya aku kok biyen. Oh, lah gojok iya. Tak kira melindungi masyarakat Linmas kok malah jebul. Ning bapake niki mbiyen anggota Polri, Mas. Nggih, bapak kula letkol, Pak. Bapak panjenengan letkol. Letkol. Letnan Kolonel. Kelet ning kol kernet, aku kernet. Tak kira ki letkol ki letnan kolonel. Tapi bojo kula sakniki dadi pegawai bank. Masyaallah. Syukur. Bank BRI, Pak. Duh, BRI. Bagian humas. Bagian asok benulan iki alhamdulillah. Kowe engko nek tak Saya tapi sih pindah neng Mekar. Dulang sambel lambemu iso. Neng Bank Mekar barang. Bank Mekar piye? Anake teng Pemda Mas niki. Pemda nggih. Pemerintah daerah. Pemain dangdut. Weh, tak unggul-unggule bleset. Oh, tapi pemain dangdut bojoku anakku jos wedok ya. Apa? Urung akeh munggah panggung penonton keplok-keplok. Karena terpukau ya. Nyapa? Karena terpesona. Boten. Mergo saka apike. Boten no. Lah sebabe. Kadung munggah dipoke lali ra katokan lho. Lah ra mbok foto. Ya, Ngono kuwi dipoto. Ya, leci Piye tapi, kok? Lah ceritane jenengan badhe tindak dateng Jombang semerap garwane Mas Klidik niku pripun? Lah alah. Klidik iki tanggapan rame to, Mas. Oh, bajutan to. Ngono iki bojone lek nun sewu, lek nukone daster ditukoni ndingi kok klewer. Solo mriko. Solo. Ah, ya. Regane 15.000. Nggih. Tok wipi sik ndak omong. Heeh. Lah kula arepe tanggapan ning apa ndi? Wonogiri. Ah, teng Wonogiri kan ngliwati Meh Ponorogo. Betul nggih, heeh. Lah kok bojone niki nyegat bakul ethek. Etek. Bakul blonjo niku Linjo lho. paraiso niku to. Ah, nggih. Lah kok ndingkluk ngeten to. Nggih daster sing 15.000-an. Toipis niku. Srengenge niku koitan. Kula kok ngriki mlaku ngene. Loh, Oh, bojone dalah. Klidik ya. Masa arep masak tewel aku ngono. Sik, Lho, diadik klambi to tewele. jelasno Mas. Kena Jelasno Mas. srengenge koitan. Koitan to. Bojoku nggih daster. Nggih daster lho kok. Wipis kae. Toipis kok ndingkluk ngene to. Heeh. Aku kok kula ngene to. Heeh. Lah, masak tewel iki aku ya ngono. Oh, sing salah penglihatan sampean. Apa? Wong kae nyepaki sampean dudu tewel kok. Apa kae? Kuwi semangka tanpa biji kuwi. Tak jotos ini bledok sih ora ngisin-ngisin. Yo, nembang. Adikmu so. Coba. Bah, Religi nggih, Mas. siap nggih, Pak. Oh, Oh. iya. Iki niku religi, Pak. Kula niku Saged ra. nggih. Bismillah. Bapakku NU, ibu muslimat. Diomong Sora. bapakku dagelan kok ngengkel iki. Tembangi iki lho ben kepenak le goleki larase iki lho. Bapakku dagelan kok bapakku NU. Ya wis ganti alamate anak soleh. Wah, alamate anakku tak golek ra petuk alamate soleh. Tembang yo Mas. Wah, kowe iki jan. Mangga ngeyel. Iki ki lagu ora mbok dolanan. Lah kowe mentelung ngene kaya tekon ya alamate anak soleh. Ayo jajali. Aku lagi seneng iki. Layakno lampune iki ora mati-mati. Sebabe Nek sajene yo. endi? Iki telo godhog iki. Iku mau tunggale godhong kok Tekno. gedang niku to Mas. Sora. Nyajeni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Etan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari tanduran pari. Nggih. Loh. Lah nek aku nyanyi kowe iki yo ndang ngobah ngono apa piye kok? Piye to jane iki ya? Lah iki lho sing diarani ora sepaham ngene iki lho Mas Bagas. Aku bakal Lah nggih kok yo. aku ben bengi bakal kon mikir lho. Loh, nek wis enek tembang atau lagu seperti ini ki sampean yo ndang cuap-cuap. Ya, ya. Lek wis Mas Klidik nembang sauten ngoten nggih, niku. nggih, nggih. Yo. Kula pripun? Lek Mas Klidik wis nembang maringi cengkorong kudu sampean saut. Nggih. Sampean saut tembang. Siap. Saut. Dadi Nggih. bali-balan. Lah, Lah, wis bali-balan. Sol. Etan kali lak kulon ka. Jelas no, Jelas, jelas, jelas. Mas Tuk, tegese disaut niku Jare ora kok kula pun kula saut lho. ora nganggo tangan. Lah damel Nganggo napa? lambene sampean niku disaut. Lah, Tembange niki lho maksudnya kok yo. Damel napa? Lambeno kok yo. Sini. Adoh-adoh ini. Mumpung iki lek adem-adem ini. Ngisin-ngisine sing Nyanyi dibalik. lambe Dalange milenial. so. Iya, Dagelan ini lah omong kolonial. ket mau. Nyayo nggih lambe seneng adem-adem ini mesti penak. Etan kali kulon kali tengah-tengah tak. Sik to iki malah ambung-ambungan iki. Aku nek mbok ambung seneng sing ra kuat siji e. Napa Mas Dik? Abape kuwi lho. Jenengan lak dawuh pripun? Kon Lek nyaut wis nggih Mas tangan salah. Jare kon nyaut nggih lambe. Niki pun kula saut nggih lambe. Kok yo sik kleru. Kula kedah pripun? Kanggo Kula tembang. pun mantur lho jenengan lho. Kula ngetoti dawuh jenengan lho. Oh, Kula anu. ngetoti lho. Kok yo sik salah? Kurang pripun jenengan? Pripun? Nganggo tembang. Pripun? Tembang. Kowe iki bengok. Bengok. Aku lak wis bengok to. Sing dimaksud Mas Dalang ki teriak bengok. Nggih. Suaramu ki tokno ngono. Nah. Kula pripun? Ya tokno suaramu padha karo Mas Klidik bengok sing banter. Lah ngono lho. Ah jelas. Kok nembang kok yo. Deng tak tak deng deng tak ya Mas, jajal Mas. Ngene Ngene iki musisine iki musisi handal kabeh lho. Ro. Ngawur ae. Ra enek musisi sangu tahu petis dhewe ra enek. Aku kok kaya Pancen tanggapane iki ya borongan. Layakno deloki. Layakno pikirane yo telat kabeh. Lah kene yo padha gedang godhog. Layakno do telat kabeh. Ayo, jale. Kula pripun? Bengok. Lek Mas Klidik nembang sama yo mangsuli. Bengok. Tak jajali. Nah. Mobil. Etan kali kulon kali. Oi! Sik. Etan kali kulon kali. Oi! Sik to, kok ora nganggo tatanan ngono to. Sampeyan niku wong seni, pelaku seni ya nggunakake laras, nada seirama. Kula kok gumun karo jenengan. Kula niku ngetutne dawuh jenengan. Iki bare kon bengok, ya wis bengok ya sik salah. Ning nganggo laras, ora kok bengok-bengok sakarepe dhewe kok. Aja nesu, Mas. Bingung le tak aku dalan. Sing kok panitia ra nek tambang elek-elekan to. Napa to? Iki lho tak gantungi ning kene iki lho. Ha iya kok ya. Maksudnya bengok ki keluar napasmu lho. Napasmu keluar. Pripun? Ora kok bengok tok. Pripun kula? Ya ambekan kok ya. Nah, ngono. Napasnya keluar. Keluar. Oke. Ditata suarane. Patutne. Ambil napas kok jeneng swara ya. Napasnya pripun? Keluar. Keluar napas. Oke. Ngono. Musik. Salah nek. Ngene Barang takut ya. Etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, tanduran pari. Esok ngaji pengine ngaji, insya Allah madane ati. Esok ngaji pengine ngaji, insya Allah madane ati. Kok hah-hah itu abang. Sewengi mek hah-hah tok iki. Jelas mati, jelas mati. Jare napase kok keluar. Napase keluar ki karo tembang ya, Mas. Aku nek wis muni etan kali kulon kali sampeyan tengah-tengah tanduran pari, tanduran pari. Kula tuh. Cangkem engko sik. Engko sik entenono aku lho. Kok kesusu wis diomongi nek keminter lho kowe iki. Engko ngenteni wayahe ngono aja grusa-grusu kabeh ngono wancine. Wayahe dadak nembang seni iki nggunakake rasa. Aku sik sampeyan engko sik. Jane padha. Nek wis padha ngertine lak penak ya, Mas. Etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, tanduran pari. Sik, kok malah gremo dhewe to Mas Di? Sing oh ya padha. Mas. Ayo. Jaring ko. Saiki kok ya. Mugi-mugi. Enteni musike niki lho kok ya. Kowe jalan kok. Dipaske kok ya. Kowe ngisin-ngisini kancamu kok kowe. Maksudnya ki ya imbal-imbalan aku njur sampean ngono lho. Tengen sik njur kiwa. Ayo rene. Bisa bisa. Yo, Mas. Salah. Etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, tanduran pari. Kula dongakne sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Kula dongake sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Ya ngono lho pinter. Wis sedulur kok ya Mas ya. Sehidup semati kok. Wirangku ya wirangku, muktiku ya muktiku. Kembang nongo kembang Kamboja, kembang Kamboja wadahi tampak, wadahi tampak. Kula aja kuthuk saged ndedonga mugi sedaya berkah barokah. Mugi sedaya sareng ndedonga. Mugi sedaya berkah barokah. Ya ngono. Ngene iki apik. Mosok nggih ngene barang. Aku melu seneng ngono lho. Mosok nggih cipokan. Ya iya no. Kembang melati, kembang durung kok ya urung apa-apa kok wis. Kembang sik. Ku silah kalah dhisik karo kowe aku mbok. Wong mek nyayang dadak dhisik-dhisik. Aku ya pengen gentian. Aku sik njur sampean ngono lho. Ya pengen nyayang barang lho. Kembang melati, kembang kecubung. Kembang kecubung ning pinggir kali, ning pinggir kali. Kula dongakne warga masyarakat mriki mugi saged minggah kaji. Kula dongakne masyarakat mriki mugi saged munggah kaji. Alon, alon, Mboten sah ditapi ki Iso aku lek ngene iso. Garingan to, Mas? Nggih Mas, garingan. Oh, ya ben cetha. Matur nuwun dateng Mbah Lurah. Matur suwun Mbah Lurah. Ya apa? Nggih tembang. Matur nuwun kagem Mbah Lurah. Mbah Lurah Eko pancen lurah sing genah, lurah sing genah. Dadi pemimpin pasti terarah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Dadi pemimpin pasti terarah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Matur nuwun sedaya undangan. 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 Ayo, tembang. Undangan kita totalitas tanpa batas. Terlibat tok. Ingkang sampun mirsani pagelaran, mirsani pagelaran. Sami nyuwun dateng pangeran. Mugi rejekine sak paran-paran. Sami nyuwun dateng pangeran. Mugi rejekine sak paran-paran. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sing terlibat uga ana yoga. Tak dongakne panjang yuswa, panjang yuswa. Yen salat aja ditinggalno. Insya Allah ahli suwarga. Yen salat ayo ditindakno. Insya Allah ahli suwarga. Ana sing nabuh, ana sing nyuting. Nyuting, ya nyuting apa kuwi? Lah, nyuting melu. Tak dongakne dadi wong penting, dadi wong penting. Ngajimu kudu dieling-eling. Insya Allah, insya Allah. Oh, insya Allah uripe ora koming. Ngajimu dieling-eling. Insya Allah uripe ra koming. Ana dalang jenenge Mas Bagas. Mas Bagas, Mas Bagas. Insya Allah ya seger waras, ya seger waras. Ngerti sapa atine welas. Insya Allah piyantune bergas. Ngerti sapa atine welas. Insya Allah atine bergas. Gawa sinden cacahe 6. Insya Allah uripe ayem, uripe ayem. Sing nomor 3 ketok rada lemu. Kuwi ngono ya gendakanku. Kok malah buka wadi. Nembang enak-enak sing apik kok ya. Terus iki pacar iki partner acaran. Sing nomor 3 disawang rada lemu. Insya Allah bocahe mesem lan guyu. Salatullah salamullah ala Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Iki ngono lah gandenganmu. Yen iki ngono gandenganku, gandenganku irunge mbangir pipine nyempluk. Yen disawang kok kepengin meluk. Wonge cantik pipine nyempluk, yen gandengan mesti dipeluk. Ayo kowe. Loh, aku piye iki? Ayo, golek dhewe-dhewe, urip dhewe-dhewe. Ha iya kok ya Mas aku. Gandenganku ya pancen kuru, tapi ini ya pilihanku, ya pilihanku. Oh, gitu sih piye iki? Bosok kowe ya karepmu. Wis urusana dhewe. Senengane ya numpak moge, pancen iki kaya MBG. Kowe iki telat sithik larasmu ya malih. Lah iya to, Mas. Anu Bleset. ijol, Ora wis kuwi wae bagianmu. ijol. Ora wis dhewe-dhewe. Wah, lah mosok aku mbok wae kok kena stunting. Loh, Kok stunting iki kok aja nyawang. Apik-apik kok ya. Ngambil nduk, ngambil nduk, ngambil. Sing gedhi lho, aku Wis to, wong kuwi cinatet ginaris dhewe-dhewe ora usah dadak gigi mangsa ngopo to. Dinikmati ngono. Mbak Yu nggih. Nggih. Anu yang. Wah, idepil. Gini yo, Mas. Napa? Aku kelingan nderek jenengan teng Gunung Kawi niku to. Ya apa sih sampean idepe ya apa? Nggih, Napa idep iki apik idepe ngene. Rada jengkeng. Dengenane pas ning Gunung Kawi nggih idep kualik ngene to. Lah kok munggah panggung biyak ngene ya. Wah, kon niku ya enak-enak, Cung, Cung. Kon ya apa sih kon niku? Lah kon gak ngerti Kon sampe tak sapa. temen kon kula kakek. Sugeng dalu ning. Sugeng dalu Mas Klitik. Namine sinten ning? Nggih, nami kula Kiki, Mas. Alhamdulillah. Jenengan asmane sinten Mbak Yu? Bu Yati, Eh? Mbak Yati. Kowe iki lho enak. Iki cara montor nun pangapunten Gus. Nggih, pripun Mas? Iki cara kos samping ngoten Heeh. Pripun, pripun? Sogun. Sogun. Semua orang melihat pasti tertegun. Iki Sogun. kalau dari depan. Kalau dari Oh, depan. beda to, Mas? Tampak depan ini Oh, Yamaha Yamaha. Yamaha. yang mau harap antri. Wah. Kalau dari sini Dari sebelah tampak kanan. kanan itu Iya. dilihat kayak apa itu jenenge Honda. Honda. Hobinya selalu dengan dagelan. Ya. Kalau tampak belakang beda Belakang? lagi, Mas. Beda malih. Isuzu Panther. Napa niku tegese? Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Kalau Mas Luduk parah kok ya. Niki keseluruhan. GL Pro, Pak. Mbok ya sing apik sak ora-orane Apa GL Pro ki lho? GL Pro ki genjot pisan sing protol ta iki. Aduh. Oh sia-sia ya Mas. Kowe iki ora. Mereka kaya anu Yamaha NMAX. Tapi maaf Mas. Pripun Mas? Panjenengan lak nate nitih pesawat toh? Heeh. Kalau pesawat dari sisi kanan beda, Mas. Nggih, heeh. Ini Merpati Air. Pesawat niki. Iya, merpati itu ada artinya. Pripun merpati iki? Merayu pandai tiada henti. Merpati. Merayu pandai tiada henti. Kalau dari sisi kiri beda lagi, kiri. Mas. Itu Mandala. Mandala Air. Manis dalam lamunan. Lek bojo kula menika cara pesawat ngoten Garuda, Pak. Apa itu? Apa niku? Ini kacangku. Kacang sakmono itu contonge sak pira. Garuda ini kacang. Lah kayak nggon iklan. Garudane neleki ndasmu kuwi. Wong kok ora. Monggo, Bude Yanti. Ya nggih. Bude. Bude. Ya apa sih kon iku kok nyeluk bude ya apa? Lumayu lumayan nggih pitek barang. Endi? Ya nggih no. Oh duduk kok. Apa? Cantengen iki, Pak. Ya ora kok ya. Kon iku ngawur e. Kok niku ngawe ngene kok pas rek iki. Pusing. Kok iso canteng ya. Oh, sing kon niku. Kon niku yo apa nek kon niku? Cobi Pak, yo larase Pak, larase Pak. Loh. Wah lah Pak gendare Pak. Selindro apa pelok Mas? Ah, pakai pelok mawon. Pelok oke. Walah. Aku Ning kuning. Aku seneng. Barang pelok barang. Barang. Wayangane Mas Bagas ki apik nano. Ya apa Mas? Anu kendange nggae AI wae. IN. Ora kaya. Ora ya iku ana sing nabuh kaya IE kuwi padane dola apa-apa kaya. Ya kene. Sak pinten Pak? Iya. Iso nggih. Pak De. Oh Pak De. Jan pengendere. Kekarane wong akrami. Meneng. Apa? Enek sinten sing arepe cukur. Lho, iya ta? Lah ngopo? Ndok endi? Lah iki cepak-cepak ape cukur iki ya. Ora ya iki perbawane adem kok cukur padane ning barber apa-apa ya. Sindeni kademen, siji kademen sing keloro arepe ngukur wedi nek wong. Lah marai ra resep. Kula dikemuli ngene nek marai ra resepe. Piye? Lah bojone sinden ki ben ra kademen. Bojoku mbiyen sinden. Nggih. Di cuaca dingin dia itu selalu mengantisipasi suasana. Pripun? Kene iki direm mason. Kene iki bluwok nyoy. Oh iya nek. Dadi begitu linggono wanget. Lah delalah kleru gawene kakean. Akhire Mas. Lah kok panas to? Nek langsung ngukuri dhek ngosek. Ya kaya kucing peper. Rumah saku. Lah iki lho masih kucing ngene iki. Oh ora kaya. Ya ya Mas. Dudu banda dudu rupa. Bersamamu. Mbok sing apik ya Mas Duk kok ya ngono. Suaramu sing gagah. Iki yen menawa saka Banyuwangi Nggih. ana Sida Paksa karo Sri Sri Tanjung. Yen jikuk saka Ponorogo ana Den Mase Brata karo Cempluk Warsiah. Pantes kali wandane. Cara jikuk Majapahit Brang Lor. Nggih. Bojonegoro. Bojonegoro. Setyawati karo Prabu Angling Angling Darma. Wah, cocok. Ngono. Nek jikuk nggon pewayangan Nggih. Rama karo Lho, Rama Sinta. Lah menika Kumajaya kalih Kum Kumananduk menika. Ya pas. Menika cara kula kados Apa? Panjasmara Bangun kalih Dewi Sekartaji. Apa artine? Panjasmara Bangun Panji. Dewi Sekartaji. Dewi iki wong wedok, Sekar ki kembang, Taji ki entup. Dadi wong wedok sing seneng dientup. Nek Panji Asmara Bangun. Panji ki wong lanang, Asmara ki seneng, Bangun ki tangi. Panji Panji ki pusaka. Panji ki pusaka, Bangun ki tangi, Asmara seneng. Seneng. Dadi kula niku duwe pusaka sing seneng tangi. Dados nggih. Atimu ta. Ati kula. Iya. Coba. Amun ati pawi tane Jengkokmu apik men to, Mas? Kok dangu Kang Mas? Kula mboten dijak mlampah-mlampah ten Batu niki. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. Nggih Kang Mas. Sawetara iki pun Kakang ora bisa ngajak anggonmu seseneng, nanging ing liya wektu pun Kakang bakal mulyake sliramu ya diajeng ya. Aja ngapusi ya Kang Mas. Iya, tetep ndak udane. Sampeyan ya aja samar. Yen kae bakal mulyakne sampean tak jamin sok ben rabi karo aku genep setahun melarat awakmu. Aku. Goli kabeh harus. Ora bakal kepengin ndak pundhutne anggon-anggon po. Waduh, lah kok bojone dagan ora ngagem mas-masan. Besok tak pundhutne kalung sing bobote 550 gram ya. Anjing. Wah, rong wulan bukuk bojomu. Ayo sembodo no. Nyun sewu sayang. Iya. Kalungmu iki pirang gram iki? Aduh berapa ya? 10. Didol. Tumbas napa? Sesuk tak kalung nyarit gulumu. Kok kabeh ora apa-apa. Ora setia. Ora apa-apa ya apa lho. Alah. Ning ngene iki tak nggo paetan remi brecos ya ya. Luput pisan. Sabar ya sayang ya. Wis tak. Ya. Kena pisan yen gampang luwe gampang Diajeng. Iya Kang Mas. Besok gigimu tak belikan behel ya. Biar kelihatan cantik, nggak biar terlalu rapi maju. gitu ya. Penataan gigi itu tertata. Iya, biar makin supaya cantik ya cantik Mas. Kok ya. Iya. Jangan lupa itu ya sama skincare juga. Iya, tak belikan kawat gigi nanti. Iya. Sama besok tak tukokne kawat 16-an ya. Kok 16-an itu? Ini terus, apa? Ya kayak neng untu terus dicor nanti. Nggih. Aja nggih kawat gigi. Ndengi tau tanggaku tak tukokne begel kawat gigi lah kok neng kono iki mangan cak kangkung. Lah kok begitu metu lah kok kangkung nyantol neng kawate kewer-kewer ini. Lihat coba. Waduh, kurang pas ini. Nanti kalau sudah pakai kawat gigi, iya. Pakai lensa biar matching. Oh gitu ya? Ya, lensanya yang nyala. Warnanya blue. Warna biru. Black blue. Black blue, oke. Okay. Sama sesuk tak tumbasne softline lensa sing rupane putih nggih. Dadi ben ketok putih polos koyo kuntilanak. Ya ora tresno kuwi jenenge kok ya. Oh, ya tresno ben dideni wong terus tak tresnani dhewe kok nyapa sampean. Cepi terus ki diajeng. Sasa melu-melu kuwi kok skincare barang. Skincare ki enek kejadian nggonku ya enek kok. Apa? Lho bojoku sing ning omah tak tukon skincare to. Piye? Karepe ki njaluke cepet instan. Oh. Siang dhewe malam dhewe lak kudu lak ngono. Oke. Bojoku karepe cepet siang malam digawe bareng. Akhire? Akhire sing kulite belang kaya tekek. Lah ora telaten kok iso. Terus ki diajeng terus ki. Aja ya. Oke iki. Coba bisa pinten Mbah, Mbah. Aduh. Dan aku lagi temen. Yen angel angel yen angel angel ke tapi Mbak gendere iso ki Pak. Lah nggih, sendiri aku iso budek niku. Pancen larase sak kala coretan niku beda kali kula to Mas. Lah awake gageran kulonan ngoten niku larase sampeyan wis kulino. Iso ora? Iso ora kowe? Ora iso mundur. Ya kuwi asine. Oh iya. Yen angel angel ke kepala kayak Sunda. Oh. Malah ngedeni kancane lho ya. Ya. Yen tan kena tinumbas bakso. Ora ngono tembange arto kaya bakso. Lah ya dhuwit nggo tuku bakso. Oh iya. Arto. Oh. Niki dijumboke nggih Mas. Lho nggih no, heeh. Krana dalu niki pikantuk pepadang, muga pepadang niki iso ndadekke asmara, asmarane Piyayi Rara Ramba insyaallah tetep ngrembaka. Amin. Amin. Tembake nggih menika, monggo. Magadir. Yen wis tresno ya ora bisa dipisahno. Jan ketok demes ngoten Mas jenengan. Yo kluthuk. Yen wis tresno. Sik. Anu bojoku malah kaya arep ngejak pencak dor. Ya jajak. Iringane Mas, iringane kompak. Yen wis tresno. Terus. Ora bisa. Dipisah. Gandeng tangane plek, gendong diterke. Hei, bablasen ya lho. Wis dikanthi kaya wong jenenge wong sing tresnani kok malah ditinggal. Ah, lalu kok dhewe ngono. Wah, ora romantis kok Mas iso. Ah iya wong nggih. Yo kene sik tak ratani neh. Nggih, monggo Bos, monggo. Nggih. Izin nggih Mas Bagas nggih. Pelek Bos, pelek Bos. Bos, pelek Bos. Ayo Mas. Kene, yo tak sepoti sik lho, pelek sak, Bro. Pelek sak, Bro. Aduh, Dek. Pelek. Ora. Wis ngene tak. Oh iya. Ya wis, heeh. Ini malah kaya golek yen wong guru-guru. Enggak sih dah disepoti. Sik. Yo. Mentok tak kandhani mlakumu. Ange sing yo aja ketok ana kandhang bae enak-enak tolong perak nyambut gawe mentok mlakumu pegang mekol gawe. Lek sing cilik iki mentok pantes. Lek sing gedhe iki sak ndure mentok. Apa Mas? Apa Mas? Bangsok. Awakmu sing kurang sigapi awakmu. Karepku ki memberi peluang kamu ben iso untuk kesempatan. Wis tak wae sepot mentok iki nek wis iki ngene-ngene iki kowe ndang wek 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 wek. Wek wek wek. Mentok iki nek wis wek wek sing lanang langsung wek ngono. Wek terus mudhun terus kewer. Anjene lelaki berdua iki kurang tanggap lho Mbak Iva. Iya ya. Awak dhewe wis antusias, wong loro iki kurang antusias. Efforte wis luar biasa lho. Heeh, effortku wis luar biasa lho Mas. Sing cilik karo kono. Sing gedhe tetep aku lagi Mas. Wah, ayo gualak lho cah iki. Rumah sakit ning ndi kok ono Mas Duk ya? Nggih. Heeh, rumah sakit ning ndi kok ono. Ah, Dijol aja aja. Lah ngopo ya padha ae. Lah iya. Iki tak kowereng cah. Kita nanti jalan-jalan ke Singapura ya, Dik. Iya, kamu ajakin aku ke sana ya. Ya, Aku mau jalan-jalan juga. Singapura, tiga negara ya. Singapura, Hong Kong, langsung ke Taiwan ya. Aduh, kamu baik banget sih sama aku. Aku suka sekali. Aku juga mau ke Europe, Mas, mau ke Amerika, mau ke Belanda. Rasane ning Amerika awake dhewe sok ben langsung ning jalur Gaza. Dadi ben padha bongkon. Terus sampean tak uncalno nang bom-boman ngono, Mas. Padha bongkon ora ada apa-apa. Lah bojomu iku ora perhatian ki lho, Dik. Piye sayangku? Besok kalau jadi pesinden atau waranggono, Iya. Aku kurang setuju deh. Kenapa? Kenapa? Seharusnya biar kelihatan anggun. Iya. Itu di konde sini tuh harus ada bunga paling enggak melati. Yang sebelah mana? Yang sebelah Sini mana? melati. Oh iya. Sini bunga kamboja juga bagus. Yang kayak Bali itu. Oh gitu ya. Mas, Oke deh. aku juga mau dibelikan hiasan-hiasan di sanggulku ini, Mas. Kok malah wedi to iki. Aku urung apa-apa wis. Mas. Itu nikmatono. Ini loh. Sampeyan rasa duwe kembang apa-apa, kembang kene wis duwe kembang melati, kembang mawar wis. Sok ben sampeyan nek karo aku kene tak wehi kembang api. Dadi kene ben rada murup nanti dor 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 nanti ben bledes kabeh. Nah ya. Lambe kuwi ya. Wis tak. Kok jadi sampean ora sayang karo aku ngono sih, Mas? Aku ki sayang. Ah, tidak. Irung malah gudi irung mulai nesu. Nah aku kan seneng pamane karo iki. Kowe pancen ayu. Masuk, Mas. Kaya ratu kencana wungu. Eman, eman tenan. Yen lho kok wis ngosek ngono ya. Ya karena ki ya bahagia lho, Mas. Ya bahagia tapi ora surang ngono kuwi polahmu kok kene lagi nyanyi lho kok wis ngenak ngene. Aku kan ya malah keri. Terus aku kudu ya apa, Mas? Ya diam dong. Eman. Malah kayak celengan sih sih. Ya sing tidak ora begitu agresif menurut tapi mengimbangi menurut Aku saya. sudah diam tapi, Mas. Iya tapi jangan banyak gerak ini loh. Anu, sampean ki karaktermu ki jinak-jinak merpati. Jinak-jinak merpati. Dicedeki ngadoh, cedeki ngadoh. Oke nek nggon peteng dekem nanti ngono lho. Oh ngono. Oke, Terus Mas. ujung-ujung ngendok nanti ngono. Sapa ora tembange iki lho. Iso-iso. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Eman eman tenan yen ayumu kanggo obralan. Obral kathok. Janji, janji. Obral janji. Jarimu jarimu kepengen mukti. Masa toh, Mas? Malah kaya kethek ubur-uburan. Aku ki mau ya kayak jinak-jinak merpati lho. Suke bondo. Banjur lali apa-apa. Nggotmu tes, janggutmu sing nyatis, pimu pluk, pipimu sing nyempluk, rungmu ngir, irungmu sing bangir, letmu reng. Jelaske no. Jelase apa, Mas? Supaya enak sing Lagune apik. penak lho iki. Lagune penak lho. Iya. Ayo musik. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Eman tenan yen ayumu mbok keobralan. Obral janji. Jaremu kepengen mukti. Bareng suke bondo. Banjur lali apa-apa. Rungmu ngir, irungmu sing bangir. Gotmu tis, janggutmu sing nyatis. Bemu pis, lambemu sing tipis. Letmu reng. Jane tegese letmu reng iku apa sih? Aku wis sampe lho. Paling ndak iki pimu bluk, pipimu sing nyemplung. Jelas to cethok to. Tokmu nong, Bathukmu sing nonong, patmu lak, mripatmu sing blalak. Let mureng ya apa? Kulitmu sing ireng. Kulit. Apa ya? Lit. Jane irengan sampean lho Mas timbang Lah ya, aku. tapi kulit tak mon mau. Let mureng. Kulit. Oh ya. Kamu takut toh? Mbok kira silit toh? Lho lho lho. Kok tak lah dicethake. Rumah saku Wis saru apik barang. kulit kok iso Lah iya kulit. Kan kamu dalam pikiranmu kan silit. Lah lah. Lah iya silit ireng. Kowe mesti ngejak ceromoh kowe. Ijol aku. Ya wis arep kono. Aku kelihatannya ndak chemistry sama ini aku. Dik, Begitu tak gandeng Saged, Dik. begitu tak gandeng ini, nggih. aku tahu bahwa ini bukan jodohku. Sebabe Mas. Dia kulitnya putih, aku hitam. Lah ngopo? Nanti kalau duwe keturunan koyo ula uling. Ireng-ireng. Kuwi sing nomor 1, nomor 2. Kayak zebra. Sekak, Dik. Tak karo iki ya. Halus no lho, iki jan. Wah, Dalem Mas. No iso halus no rayak-yakan ngono kok. ketak iki. Ngopo Mas? Tangane gampang keringetan ngene iki. Sebabe Gampang manak cah iki. kok gampang manang jamu. Lancang penghinaan sing koyo ngono ki. Sapa sing ngarani gampang mana eh? Ya jali. Iya, tiba padha kerenge diwaca iki ya. Heh? Anu iki Ora kowe iki mau wis kadung kuwi. Ah, rene. anu iki diroy wong loro ae. Ora. Ayo, wis milih aku rene. Eh, Iya. rene, rene. Iya. Wis ra iso rene. Anu yo dik anu kowe. Ora, iki lho halus ya Dik ya. Ayo ngosne aku. Iya. Ya jali. Bojone sapa kok wis kono-kono? Iya, peh bodi gede-gede. Apane sing gedhe? Awakmu lho gedhi, lenganmu gedhi. Wis seneni tukang dukar alun-alun batu to kowe. Piye ya jali ayo. Iya, Aku iya. cantik apa ora? Ayu. Sing tenan jawabe, sing semangat. Iya, ayu. Anu Enggak mau, aku cantik apa ora? Ayu. Kita ya. Wani nyentuh-nyentuh ning aku. Kita Ya jali. Ayu kopokan dah iki. Ah. Wis omong ayu. Ya jali. Enggak suka Iya. aku sing koyo ngono iki. Aku suka sama kamu. Tenane. Nyapa teh guyu ngomong ngono ki? Loh, lah apa sing guyu cangkemmu pancen Enggak rong. serius berarti ayo. Loh, aku serius gak seneng, aku senengku anu ada band, aku ada band. serius. Kotmu sak pira Mas jajali? Kowe iki ra. Wah, nggo duh, anu ku aja. Nggo ada HP bro sing mau. Kok ada HP? Napa? Ngawur iki dudu ada HP. Ngawur ae. Iki ngono tahu bulat. Ada HP mbahmu ki perlu kok iso. Mbahku Kotmu sak gelandang. pira Mas? Duet ya Dik ya. Nggih Mas. Anu ki lho, apa-apa dikeroyok Pak Linmas. Karo aku ya sayang ya. Nah. Karo aku. Karo aku tuh. Kayak kucing anggura. Ngono kuwi diladeni sing apik. Wong wedok ki ora perlu dikasar, Iya, aku. dikasih sikap yang baik. Iya. Sing halus. Dikasih rasa yang lembut. Iya. Oh iki karo aku wae iso lembut, iki iso lembut. Karo sampean ra iso lembut kok. Anu wis pekne kabeh. Lho. Aku tak karo sing ibot iki aku wis. Kok yo. Wah, kowe iki ya kelainan kok iso. Cobi Mas, sak pinten cobi nadane jenengan? Sik, anu. Ayo, Apa nek? Jam piro saiki? Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ora apa-apa, Mas. Ya toh, Bu, kira. Napa? Angger dirayu mesti ngene. Gampang nelek ta kira. Lho, wong wedok ki nek agresif menyenengke ngono. Jambu alas kulite abang sing digagas ya kowe sing tak sayang. Iso lagu iki ta? Iso? Jajal wong loro. Oke. Hei. Neh, neh. Neh, neh. Oke. Neh, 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 neh. Neh, neh. Ngomong ngece karo aku le. Mboten lho iki lampu lho padang. Oh, Sing ngece malah kono. Tapi alhamdulillah. Marem ora sih sampean mestine Mas yo. Nggih, Mas. Oh, anu kok ya jelas. Ngeten lho, Mas. Kan ha. Piyayi niku nek budaya Pripun Mas Dik? antarane 3L niku harus kita pegang dalam berbudaya. L pertama, Lakon, L kedua, lagon, L ingkang pungkasan. lucon. Oh, Jadi 3L yang harus diterapkan dalam berbudaya ini. Nggih, nggih. Lakon aja nganti dilirwake, Lucon. lucon namung genepe, lagon wae kudu dicake mergo nggih pelengkap. Nggih, nggih, wah jan ya. Iki mula pelengkap dikembalikan kepada tradisi. Betul, nggih. Napa-napa nek kok kan ya ora prayoga Wah, kok Mas. iki, Sak iki. sing. Nah, niku kan terus tunggal iki. Siap, Nah, siap. nah, iki coba. Oh kalih. Ngoten nggih. Wah, anu Lah, iya, iki. monggo. Wah, Jan. Anu nyun sewu nggih, Mbak Yu. Napa? Mengke jenengan kira-kira jam 1 pas. Ngopo-ngopo, Mas Du? Jangan rodok pindah mriko nggih. Lho, lho, lah ngopo papane wiyar jembar sekeco kok ya. Jam 1 menika nun sewu, butone wayahe nguyuh. Dadi rodok jenengan. Iki nyapa ngurusi buta. Geser. Ambok kowe ning ngesore nggih jamu. Ora. Iya, kok ya. Ngeten Mas Bagas. Pripun, Mas Dik? Menika kagem pungkasan Mbak Yu kula muga-muga Mbak Yu, ingkang dipun gelar dalu niki nggih nggih. ing pangajap angen-angene mung siji. Pripun, Mas Dik? Slamet, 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 slamet. Slamet. Insyaallah menika ingkang dipun gayuh masyarakat Tororombo nggih. Tetep cinatet ngamal jariyahipun. Amin. Wiwit saking petingginipun Mbah Lurah perangkat sedaya elemen nggih. yang kajibah ing wajib dalu menika insyaallah renan ing penggalipun nggih saged ndadosaken ilmu sing bermanfaat. Amin. Nggih. Istiqomah, tawaduk, tawakal, tetep ngugemi budaya lan agama. Gondeli. Budaya tanpa agama ya ora mlaku, agama sing ora berbudaya ya kurang selaras. Kula endahing dalu niki dipun ambil kesimpulannya, yang baik kita pakai, yang jelek harus kita hilangkan. Nggih, amin. Wah, jan. Ngoten nggih, Mas. Nggih, nggih niku wonten. Ah, monggo panjenengan lajeng. Anu, paring asma sinten, Mbak Yu? Bu Titi. Sinten? Bu Titi. Bu Titi. Nggih. Mbak Yu. Pripun niki Mas Duki? Asmane? Ayo tidak. Wis ladenono jajal ya. Awakmu seleramu lak sing selerane iki kok malah pase karo iki to Mas Dik. Nggih. Oh, oh. Wah. Oh, aku teko. Tegese napa Mas Dik? Omahmu ndi? Lah kok dek nyari. Apa? Omahe cedhek servis AC. Oh. Iya, iya. Sawono omahmu ndi? Au. Sorry to. Omahku burine Pasar Manuk. Lah dhek kok iso ngerti? Wah, ya. Ya nek kono nek sing bakul garangan. Iku sasi dilontak wong. Jenengane kaya kula kangen kali jenengan lho Bude. Anu Mbak Yu kok Bude. Mbah Bu. Mbah Bu. Mbah Bu. Dah kula sehat nggih anu. Alhamdulillah pangestunipun. Mbak Yu nggih sehat. Nggih. Pun monggo niki sarene wau sampun nembang. Menika wau wonten pamundutan panjenengan kekalih supados nembang nggih menika. Oh, wonten pamundutan khusus to, Mas. Khusus berdua menika lagune P apa? Ya apa Mas? Paling ora iki ya wis ngene iki, pangapunten Mas. Pripun? Yuswa sak menten ki wis yuswa. Sik enom kok. Lho. Yuswa sakmene iki paling ndak wis yuswa gamelan. Nggih, dijumbuhke kaya. Nggih, paling ndak ya slendro kene pelok. Nek ngene iki umur-umur musik ngono lho. Menika panjenengan kapure nembang nggih menika gambir sawit. Galik-galik sawit. Nyapora dimane sepuh kaya. Nyapora kabar. Monggo kecake. Mas nggih. Mugi-mugi saged bermanfaat sedanipun. Amin. Kula kalian Mas tak lengser sawetawis. Ngaten-ngaten nderekke. Nggih, mbok bilih wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten. Boten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Murni kula pelaku seni mengemban amanah budaya. Insyaallah dalu menika Mbah Lurah sugih ya ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Mbah Lurah. Masyarakat yang hebat, umatipun Gusti yang bermanfaat selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Ngentekke ragat kanggo golek nikmat. Wah, amin. Mbak Yu. Pun jalan kejengaken. Tembangipun podang kuning. Nggih, siap. Nggih, podang kuning. Rati Majeng, Bu. Iya. Rati Majeng Mbak Yu, mriko tengah syuting. Ya ora ning kene kok. Iki padahal mudun. Sehat-sehat janipun. Sembah nuwun nggih mengke sanget kepanggih malih ya nyuwun sembah.